nang Indramayu malah jebule detak nang kene Den Mas. Turu kaya nang tengah dalan. Mas. Yo. Es. Den Mas. Oh. Wani cedak kelawan aku satemah jamah merang ragaku. Sopo sakmene? Lendang. Endang sopo? Endang seketi. Endang seketi. Lha kula niki wau sing tetulung kalih jenengan. Sik. Dadi cetane nggonku kantoko ki mau nganti aku waliya satemahing jati ya mergo saka tumindakmu sing mitulungi kelawan aku. Nggih. Kuwi tenan. Tenin. Nilakake dongeng panuwun kang tanpa kepindah. Umpama ora ana kowe, mesti wae aku bakal tumekaning pati. Gedhe darmamu tumrap aku. Kira-kira kowe semanut kelawan aku bojoku. Sampun. Monggo aku lan kowe kuwi lagi ketemu sepisan iki jan. Kok kowe ngandhake yen wis manut kelawan aku. Lah jenengan Den Mas Tejo Broto to? Pancen ora lho. Lah, aku Raden Tejo Broto. Putra ana ing Kabupaten Indramayu. Saking Indramayu to? Iya. Lah kula nggih pun ngertos. Endang seketi. Mongko nggonku ketemu kelawan kowe iki lagi sepisan iki. Ketemu wae ana sak tengahing wono. Kok ndadak kowe iki kandha yen wis tepung kelawan aku. Iki sak tenane lar-lare kepiye? Ngeten lho Den Mas. Kula niki kesah saking omah badhe teng Indramayu. Karepe kula niki ajeng munggah-munggahi. Mergo kula niki tresno kalih jenengan. Dadi tenane kowe arep temu ing Indramayu mergo kowe ndrasa tresno kelawan aku. Nggih. Jujur ayune ketemu ana sak tengahing dalan. Nggih. Kanthi sarana aku kantoko kok tambane iki. Kuwi tenan. Gedhe rasa tresnamu kelawan aku. Yen pancen kaya ngono mergo gedhe darmamu kelawan aku ya. Tak tampa. Nek pancen kowe kok tresno kelawan aku. Mangke piye? Nek ana perkara iki mbok dilakoni. Kekek aja dadak bisa-bisa. Rambut cukur pisan kok. Sampeyan ki teko-teko nesu ngantemi kelawan aku jan. Pak Godho kowe lho. Sopo godho? Aku sing godho kono kok. Aku sing godho kono. Iki arepe golek Surata. Kok Surata? Tejo Broto. Lah iya kok malah ketemu lanang. Lah nggih pun. Pun ketemu. Lah ndi? Niku. Kula Raden Tejo Broto, putra wonten ing Kabupaten Indramayu. Sampeyan niku sing jenenge Sampeyan iki kekepat liwat teko-teko ngantemi kalih kula. Lah kula niku nggih kuwatir. Mboten maipun jeneng wong tuwa niku tresnane kepati-pati lan aku. Mungkin nek bener-bener iku wong iki kepati-pati Ngaten nggih. Kaya ngomah. Sinaosa kados pundi kemawon endang seketi menika sampun pitulungi dateng. Kula kantoko wonten sak tengahipun margi pinanggih kalian anak ndika endang seketi satemah kula menika dipun tambani ngantos kula saged walaya satemahing jam. Estunipun ngantos kula menika kedarang-darang wonten sak tengahipun wono. Kranten wonten ing Kabupaten Indramayu menika tuwuh Pragara ingkang dipun timbulaken dening Paman Suwandara. Kapara lambang kejayan wonten ing Indramayu pusaka Pasopati ugi anes saking plangkane. Mboten namung menika, keluarga kula wedal sak menika ugi sami kendhang saking Kabupaten Indramayu. Iki ngene. Kula niku krungu pawarta. Menawa wonten ing Gunung Papandayan meniku enten tiyang kang wegik, sigit,
pirsa menapa-menapa. Wonten ing Gunung Papandayan. Menika wonten Resi Indraki. Lajeng kersanipun. Lah kula nggih kepengin nyelidikke iki yo anak kula nggih ra ono. Oh, kados ngaten nggih. Mbok menawi kanthi sarana kula menika nyurwedekaken tiyang sepuh kula, ing mangkenipun saged pinanggih. Ya, monggo. Oh, ngaten. Monggo. Ayo, Pak. Aku ki golek buron-luronku. Sapa?
Hah? Sapa? Maling sing gawa calon bojo. Wis. Tenane aku sing colok. Kowe Colok Dewi Maya. pokok ndi saiki? Yo mengko wis to, Dewi Maya wis duwe bojo. Nah, karepmu Sing legan karo sing legan. ngono. Yo. Yo. Karo gampang ayo. Wis, ayo. Ayo. Sandangane bagus. Sopo jenengmu? Kok dhisik. Janjane kowe iki sapa? Lho, Kok aku- tak penehi pawang Aku surat. takon kok malah balik takon. Aku Iwan. Raden Tejanom, Sejanom. putra ana ing Kadipaten Indramayu. Diwanohake aku Indrasari. Kok nganti mapan ana tepis siringe Indramayu arep tumuju menyang endi? Tenane aku ngupadi marang kadangku Kang Mas Indranata sing mapan ana ing Indramayu goleki calon bojone sing jenenge Dewi Maya. Calon bojone Dewi Mayang. Iya. Apa kowe ora krungu? Lho, Dewi Mayang kae wis duweni garwa. lho apa tenan kuwi? Kae mono kadangku, Kadangku. Kang Mas Kongsopati. Apa tenan ora goroh kowe? Mula elingno kadangmu yen Kang Mbok Dewi Mayang ki wis duweni garwa. Aku gelem ngelingno marang kadangku waton siji syarate. Apa syaratnya? Gelem kok kowe dadi bojoku. Iya. Lho. Ketemu lagi sepisan kok wis kondo tresno. Ya ora dadi Pengen dadi ngopo. bojo. Lah saiki kowe gelem apa Ini lho ora? sing baku. Aku iki arep tumuju ning Tangkupan Prau mula gelem kok kowe sabiyantu lawan aku tumuju ning Tangkupan Prau. Mengko tak wenehi jawaban. Ngono. Iya. Nanging pene pawang sulan tenan lho Iya. ya. Ya wis, ayo nek ngono. Ayo. Mesti arep nyekel karo aku iki dulure Bupati Majalengka yo. Tepungan. Aku Indrawati saka Majalengka. Aku Joko Sumbi. Joko Sumi. Iya. Berarti terus beneran esok-esok ora sak suwen. Aku dadi bojomu wae. Loh, kowe kepengin dadi bojoku? Iya. Tenan ta ora? Iya. Ya nek gelem ayo bareng-bareng aku yo kepengin golek sedulur. Ayo ayo. Mboten napa-napa. Iki nek mboten kliru, riyen tau sanes. Prameswari. Drama. Saking Indramayu. Ya kok mangertosi. Oh, resi kok. Sampeyan tak piye to? Haras. Kok wong loro do lunga ninggake negara niku. Pancen nggih kula sing ngajak niki. Lah iki golek sinten Kang Jarwi? Goleki kadhe kula Jarwane. kapan mboten bener napa-napa niki. Nggih. Kanjeng Ibu, lho, Sebrata sejaso. Paman Pasih. Dok, Mo. Apa ini? jane. Boleh.
Sing menika lare-lare kula kali putra mantu. Nggih sasi. Niki lek mboten kleru bojone niki kok mantu. Kok pasti. Ayo putra. Oh iki yo Bang. Bapak Pate, kok lare sampeyan Kakang Pate? Ampun Pak. Pak. Apa nyepok mari iki? Saresi mangkirian. Perkara niki kula urus. Lah niki anak kula gandengan kali wong lanang niku. Ya niku mari iki Gusti Putri dewe mayang niku. Lah niku. Lho niki lho. Wah, Yo. oh, lajeng webu niku wedi. Niku perlu terus mriki. Ngeten. Nek nitik sandang penganggo sampean niku kados dene pengayoman. Nggih. Lah kok gandeng rata kali anak kula niki enten sing duwe lho niku. Sing duwe sinten? Lah kula. Lah jenengan kok Lho betul kaya calon maratuwa jenengan kali. sampeyan sebut tempawan lho nek napa. Lah kula nu tempawon niku kok Aja ketus sarimi mantap nang sangat. masalah. Nggih. Mati majalka. Nggih. Anake paten. Oh, acat. Niku sinten niku? Mas Moro bangun itu kaya ngene. Mas Moro bangun kaya ngene. Mas. Asmara Esuk-esuk ora gemetu. niki. Salah niku sinten? Kula ni Patih Majalengka. Lah kok dugi iki lho napa? Madosi bupati kula. Indronata. Pate sampeyan. Gusti Adipati monggo kondur para kawula sami. Para kawula sami rantos panjenengan. Apa? Sampun kaban garos. Lah nek kowe pengen dadi bupati ning Majalengka ya kono. Kesel dadi bupati jare. Dadi bupati Wis malah dadi bupati. Ini Patih. Nggih. Kula Patih saya Majalengka. Iki cetha kabeh. Aku kudu nate wanu karo Pak. Ya Pak. kula niki biasa. Waroto alias Taji. Akeh pengen bapak kula. Sapa nduk kenduk? Kula endang. Aku rene golek sapa endang kusuma dimongso. Iki lho. Tapi Kedalan kalane anake wong dhuwur. Oh, ketrek. Bedan, wong dhuwur. sing cetha Pak. Anake sing diposo tengene. Dramayu Pak. Oh, jenenge Tejo. Jogloto. Jenenge Tejo Broto. Nek mul kepanggih. Terus lah Tejo Broto nggih goleki wong tuane. Wong negarane ditinggal kok malah. Rasa Tejo Broto. Nggih, Bro. Kula menika badhe nyrawedakaken tiyang sepuh. Beres kok mesti ketemu. Nake gede dhuwur ke sapa kae? Iki kakak. Saka Sumbi. Kakak iki. Sumbing. Oh, Sumbi. Toh nek Sumbing. Sumbi. Sumbi. Kula Jawati. Pernah apa karo? Calon bojo. Calon Lah kula mesti kowe. Calon mantu papae. kula saking Majalengka. Kang Mas. Kowe ndak sapa iki? Kowe Indrasari. Kowe ya kardane kae. Kandhane Kang Mas. Nek Sabdianto kalian kula. Lho kabeh. Eh, Rene iki kabeh do goleki Bupati Indramayu. Indramayu Kaliwaci. Ora ana sing cetha lan apal kejaba sing nate sing ulang rasa lawan aku. Wis dikopo Bu iki Bu. Lho Calon maratuwa. aja sembrono. Kita klopoke pisan. Kula Bupati Indramayu Kabupaten. Dadi panjenengan ya gak kuwasa Indramayu. Nek kabeh iki kudu matur nuwun karo Pati Jarwito ya. Kok ngaten lho nek ora panidup Rikan Pati Haryo Jarwito, aku tetep mati dialah pamanmu dhewe. Terus ya terus kabare pamanmu ning ndi saiki? Kalenggan menika sampun dumugi ning kerja. Sapa sing mateni? Kula piyambak kapura niku saka Pasopati sampun putri. Matine pamanmu bali niku saka Pasopati. Bisa gawe ageng negara Indramayu.
Indramayu. Ya pas beneran biyen nalika aku mesti do sliramu kaki ana falang. Saiki wis ora ana falang. Falang kabeh wae. Mene nyekseni ya dina iki uga putraku bakal sak wisuda pinangka Bupati Indramayu. Nggih. Kanjeng Rama lan sedaya rawu. So hanyek seni ingsun badhe jumrih pangarsa ing Indramayu kanthi jimat asma Adipati Anom Kongsopati. Kula kepengin nyipta negara ing Indramayu dados negara ingkang apanjang apucuk pasir kelok jinawi kerta-tata lan raharja. Murah pangan sandang lan papan. Saengga lumeber wonten ing desa Ngrawong Lor. Wiwit saking Bapak Kepala Desa, Bapak Perangkat Desa, Bapak Panitia Sedekah Bumi, lan warganipun sedaya. Mangke ora ayu cepak rejeki ado ing wilayah.